Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqa wa kafa wa ala alihi wa sahbihi ahli siddi wal wafa, amma ba'du. Fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sonten punika kita sedaya saged kempal bareng-bareng lumpuk teng panggenan niki dengan keadaan sehat wal afiah. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat serta salam mugi kunjuk kaula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderengipun dalem nyuwun agunge pangapunten keranten di awake kaya ngeten iki akhire dugine kesoren wau dalu sirkula wis sirkula takon nelpon panitia kula arep izin ora mangkat tapi engko mesakne panitiane engko sing diseneni wong-wong tapi wis panggah kula usahane lah senajan yo telat kira-kira wong sakmene yo sing dinteni aku. Mungkin yo ora ngefek eneke wong-wong sak liyane aku iki. Iya to? Lah iya. Dadi nggih kula yo ngerteni mbuh iki engko mek 10 menit apa 15 menit penting teko. Ah, malah dikepoki berarti kok dukung to. Heeh. Keranten kula yo kesel wau dalu niku gongi wong-wong iki mulih-mulih niku apa turu-turu niku yo jam 6 wau isuk. Dadi mulane awake yo legrek. Iki nek wong ora ngerti ngono kan penting wis diundang, wis diundang, wis diundang kan ngono. Kemrungsung ngono. Tapi wis alhamdulillah kok saged dugi mriki. Niki sing paling mesane nggih Cah Hadroh niki. Nek jenengan mari iki penak turu. Cah Hadroh niki mari iki ning dina ngadi luwe. Semoga-moga sehat panjang umur kabeh. Sing paling penting acarane sonten punika adalah tasyakuran masyarakat Dusun Tondo Desa Pagersari. Jadi kawontenane tasyakuran niki nggojeki nikmat. Nyapa kok kaya karo masyarakat Dusun Tondo niki dienekne kegiatan ngeten niki terus mari kuwi niate tasyakuran mulai enek sing ragat, enek sing nyengkuyung, enek donaturi, enek wong-wong sing sugih sing gelem ngetokne biayane sedekahan diniati sok tasyakuran ngeten iki kan son panggung enteke kan yo akeh ngeten iki. Lah niki sedaya nek diniati tusuk nek diniati syukur dawuhipun Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten kitab Hikam niku uang niku nek ra gelem syukur niku bahaya. Kaya wong tondo kok entuk nikmat tandurane yo penak laris kabeh terus mari kuwi opone jenenge nyambut gawe ni yo penak sing ternak yo penak nyapon-nyapo wis penak makmur kabeh tapi kok wong kuwi mang ra gelem syukur man lam yaskuri ni'am faqad ta'arada li zawaliha. Sapa wonge sing ra gelem nyukuri nikmat berarti padha karo wong kuwi mang ngudari nikmat kuwi mang saka awake. Artine barang niku nek udar gampang ucul napa mboten, Bu? Gampang ucul. Kaya contoh wis ora usah ngelangel jenengan kudungan. Iki kok ora kok kancing tenan. Iki wis gampang rutuk pedaan motor mangkat ngaji rene ya mesti gampang cepot. Iki urung sampe kok nggi becek teko nggen ngoten ya wis mrutuk. Lah nikmat niku nggih ngoten niku. Nikmat niku nek ora ditaleni sing tenanan akeh kaya apa ketarane tumplek blek luar biasa tapi yo gampang mrutuk. Tapi nek kaya wong tondo kok titik-titik gelem kumpul-kumpul mbok kuwi wonge akeh apa ora bar kuwi yo njogo kerukunan
mantun niku nikmate iki mangke digunakne ning perkara sing api wa man syakaroha faqad qayyada bi qoliha. Wong nek gelem nyukuri nikmat berarti padha karo ngancing, padha karo naleni nikmat kuwi mang. Insyaallah wong tandha sing duwe nikmat tandurane api, insyaallah mari disyukuri ngene iki tambah api neh. Sing duwe usaha ternak, insyaallah rezekine kok silit pitik tambah wakeh gitu kan ngoten niku. Enek sing duwe nikmat pinter mijeti, insyaallah apa tangane yo rusak, pasene yo tambah akeh. Enek sing dadi bidan, insyaallah wong bayi yo tambah akeh neh. Enek sing dadi dokter, insyaallah wong goreng yo akeh. Ora-ora. Lah iya lha dungane dokter kan yo ngono. Tapi pokok laris kan ngoten niku. Mila muga-muga kawontenane acara sonten punika niki dados sababiah nikmat-nikmat sing sampun wonten teng awake dhewe niki wau bertahan. Kaya kula sore mangkat mriki ngeten iki wis diniati nyukuri nikmat ngoten ae. Ngomongne kesel ya kesel, ngomongne roh wong akeh wis bolak-balik. Dadi ya wis penting nyukuri nikmat, sapa ngerti engko mangkat malah mari kuwi sehat ngoten lho. Aduh, alhamdulillah. Mila wong niku nek pancen cerdas oleh nikmat niku mesti diopeni kanthi sae. Mesti diopeni kanthi sae. Niki kalih kula matur sing rong ngasaran wangsul mawon riyin. Nggih. Wangsul mawon riyin ngajine gampang ning YouTube akeh. Nah. Dados kaya wong niku nek ora gelem nyukuri nikmat niku wis bahaya. Bahaya sak sijine nikmat memang iso ucul, nikmat memang ra bakal tambah. Kaya jenengan niku kok ora iso nyukuri nikmat. Niki sijine nikmat memang gampang ucul, mari kuwi sing nomor loro, nikmate ra iso tambah. Kraton punapa? Salah satu kuncine nikmat kuwi mang panggah enek ning awake dhewe terus iso tambah, niki nek dhewe gelem syukur. Lah, berbicara tentang syukur niki ora kok bar kuwi rata-rata nek wong sak niki biasane nek ra duwe dhuwit utawa ora duwe rejeki iki sregep ngibadahe, barang duwe dhuwit iki malah adoh karo ngibadah. Biasane ngono kuwi wong sak niki kok ngoten niku. Biasane biyen ra seneng karaoke krana ra duwe dhuwit, barang duwe dhuwit mulih malah jam 4 ngolor kabel. Enek to? Wah, wonge teko jerene. Heeh, wonge teko. Biyen ra ngerti wedak. Iki malah apik, biyen ra ngerti wedak kuwi karo wong malah sopan, biasa, pacakane biasa. Barang kok ngerti wedak karo sename wis aerobik ae. Iya. Wis iki cethok lurah ya jaraki. Cethok cah nom sak umur-umur badal ngono ya jual jawe lae. Terus mari kuwi malih ngerti WA, barno ngerti TikTok. Iya. Adang nggih daster singlet lekeke ketok ngene video. Rambute gam diluk duwe dhuwit neh ngono, gabae rada akeh didol, rambute digramason. Mari kuwi ngono wis nggih klambi ngapret-ngapret, bokonge mecotot kabeh. Lah duwe nikmat niku nek ra iso syukur ngoten niku. Dadi nikmat kuwi mang malah digunakne nggih perkara elek, naudzubillah min dalik. Tapi nek uang kuwi iso nyukuri nikmat, biyen kamerane mek HP, suwi-suwi iso ganti api, suwi-suwi iso ganti HP sing luwih apik neh. Klambine biyen biasa, suwi-suwi kok duwe klambi sing apik neh. Lah tapi nek pancen ngerti nikmat, sorfun ni'am li taatillah. Nikmat kuwi mang bener-bener disalurne menuju taat dateng Gusti Allah. Wong tondo nek pancen mari iki ngakune syukur atas nikmat Allah, niki kudune ngibadah ya tambah api, tambah istiqomah. Wong sing namane ra ngerti wedak, malah ngerti wedak. Wong ra ngerti skincare, malah ngerti skincare. Kudune nek wajahe wis glowing ya digunakne nggih perkara sing apik. Nyenengne bojo, prenges-prenges karo bojo, ora kok barno tambah ayu dilempong akeh, bojone malah disatru, malah sing digodho bojone wong liya. Wonge teko. Lah, kudunge apa? Wo kuning. Aku iki mek manut wong-wong kuwi lho, aja nesu, Mak. Aku iki mek manut kancamu kuwi kok. Gek sing tukang ngedu biasane kudung coklat.
Lah. Alhamdulillah. Mulane angel. Kuwi arep sekerasi kiai iki ya angel. Ayo kaya kula niku dina-dina niki gampang ditekani rezeki wong, embo sing bentuke kendaraan, sing bentuke apa. Niku ya enek ae ngene. Biyen yo ora duwe klambi-klambi rada merek ngono ya wis ora duwe. Klambiku yo nek engke cacah racing-racing kuwi gegere gambar knalpot, ora ono kei margono iki gambar mesin gegere ala sak sirmu aku yo ngono. Sepenting nek tak nggih klamben. Saiki nek merek-merek ngono aku yo oleh kok cacah ngono kuwi. Ning krana kene ngaji, wah iki tak nggih ibadah. Ora kaya dhewe kadang Jumatan mah nggih sarung elek jebol-jebol. Wis mari kono sampe latu-latune semrawang. Gondal gadul nyampluk barang-barang ngono. Iya toh? Nek ra ngono yasinan ngono mah macai elek nyekoplok ngono kudunge elek sembarang kalir. Tapi kok enek info becek. Yo. Gelang sak lekek grebyang. Kalunge ril sepure lho. Dibaluhne. Wis karo omongane donya elek yo iki 2 kilo kalungku. Iki gelang kuwi karo tengah. Wis paes mek ngomongne ngono kuwi. Dadi bingung sak niki wong niku. Padahal kudune nek jenengan iso nyukuri nikmat, contoh biyen ra duwe sarung apik, nek iso sarung apik ya tinggi ibadah. Sarfuni amli ta'atillah, menyalurkan nikmat untuk menuju ketaatan kepada Allah. Jadi ngoten niku. Dadi wong tondo niki nek pancen bener-bener syukur, nikmate lu kan ora ngerti iki. Iki gunung apa bukit ta iki? Lah wong tondo iki nek istiqomah nyukuri nikmat ora ngerti, moro-moro iki dibangun wisata gunung kembar lagi kembar lagi gluduk-gluduk iya toh mari ngene nek para layang ekonomi wong tondo malih mlaku kabeh sing dodolan malih penak ora kudu dadak lumorono ning luar kota ning luar negeri ora kudu akhire mlaku kabeh perekonomian lah niku tergantung panjenengan pinter-pinter nyukuri nikmat tapi nek jenengan niku ora iso syukur senengan mek ngene-ngene acara tok tapi bar kuwi ya wis bur mek seneng dilem rame seneng dilem sukses tapi mari kuwi ning atine panjenengan belas ora enek semangat piye carane gerakne nikmat iki mang dinggih mlaku ning Gusti Allah lah malah kadang kok akhire wis penak titik ngono wis lah wis lakune wis beda kelakuane wis siji bar iki malah repot. Dolanane wis siji, biyen ora ngerti dolanan sing ngene iki saiki dolanane wis ngene. Biyen ngertine mek cirak neker suwi-suwi malih klethek barang. Barang duwe-duwe, biyen ngertine cirak wayang. Barang duwe-duwe ngono malih klothok jii. Wonge teko? Ning buri biyane tukang jii. Lah, iki aja kok terus-terus nek mulakno nek diturus nek sampe istiqomah ya suwi-suwi mesti blotong. Wis rumus wis ket biyen krana la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi lasyadid. Wong nek gelem syukur iki nikmate tambah barang sing di logika awake dhewe iso-iso di luar logika akan terjadi tapi nek wong kuwi mang ra tau syukur adabe Gusti Allah kemrutuk antri arep nekani panjenengan kok tambah penak tambah lali karo Gusti Allah azab kuwi mang antri arep menehi wong kuwi mang naudzubillah min dalik muga-muga acara sonten punika termasuk bentuk syukure wong tondo bentuk syukure wong pagersari muga-muga nikmate tambah lan nek jenengan istiqomah suwi-suwi dalan iki tambah apik sekono-kono iki gunung-gunung tambah apik sembarang tambah apik akhire jalan. Lho niki cerita, alhamdulillah lho sakniki ning sekitare pondok griya kula niku. Bendina wong-wong tak ajak ngaji, ket mulai pengajian kula niku riyen dintai. Jadi beberapa lingkungan ya enek biyen ngentai cek cilik ngene ngentai. Ngentai suwi-suwi kaya wau dalui wong live streaming-e 200.000. Live streaming ning YouTube lho. 200.000 wong. 200.000 sing delok kuwi live streaming sing hadir langsung e biyo nek 100.000 biyo enek to mambengi. Sing teko ibu aku tapi ora ngitung. Lah mulakno salah satu cara nyukuri nikmat nek ae dhewe iki kulino nglakoni maksiat
monggo ditinggalne maksiate mari kuwi menuju taat ning Gusti Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kharaja min dulil maksiyah, sapa wonge sing metu ninggalne kemaksiatan, nenek wong biyen penggayane maksiat, enek wong biyen penggayane ngelokne wong, enek wong biyen penggayane ngentai wong, biyen penggayane ngelok-ngelokne tokoh-tokoh agama, ngelokne wong sing ahli ibadah, ngelokne wong-wong sing semangat ngibadah, wis kegiatan maksiat ditinggalne, ila izi to'ah, mari kuwi wong kuwi berubah, gelem merubah kepribadiane, gelem merubah kebiasaane, akhirnya menuju ketaatan datang Gusti Allah. Allahu Ta'ala salasa sifatin mahmudah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menurunkan tiga sifat yang mahmudah, tiga sifat yang terpuji untuk orang tersebut. Yang pertama apa? Allahu Ta'ala min ghairi malin. Allah akan memberi kekayaan orang tersebut yang sifatnya bukan harta. Logos berarti orang sugih no. Tapi iki luwih istimewa daripada sugih. Maksudnya pripun, Gusti Allah ngekei kekayaan tapi wudu bondo iki piye? Ati sing tentrem, pikiran sing tenang. Lah iki luwih larang. Karena wong sugih niku kadang nek golek tentrem niku ya angel. Sampai lunga rono, refreshing rono, tapi ya ora tenang. Tapi nek wong karo Gusti Allah wis dikei ketenangan, ketarane ra nyekel dhuwit tapi atine bahagia, ya kayak jenengan ngerti nih, ngenteni ke jam rolas, ngenteni ke jam sewelas, karo kepanasan, kebeledukan, ngenteni ke jam siji, ijane idem, jik nyapor, teko-teko, karo kukar, kukur, sangu 10.000 tuh keripik 5.000, sing 5.000 tuh kok neako wah. Tapi ya ayamnya keliwat, ngalah-ngalai camping ning perigi, ngalah-ngalai camping ning pasir putih gitu. Karo jagongan piye to yu iya saiki anakmu piro kae sing sitok mbethike ram kae nurun pake kae nek sing barep kae nurun aku kenyih ngono wis aku kan arep kiwa tengene lho tapi gayenge kliwat krana nyapa jenengan mlebu kategori syukur terus jenengan mlebu kategori wong sing lakoni ketaatan krana mangkat ngaji ini yo ora kabeh wong gelem. Lah nek jenengan kok mangkat bar kuwi jenengan ya semangat, innallaha ta'ala min ghairi malin. Jenengan karo Gusti Allah dikei rezeki sing luar biasa ya, tapi sifatnya bukan harta. Yakni hati yang tentram. Mulane sangu 10.000 ngalang-alangi wong sing lunga ning luar negeri, sangu 10 juta. Bahagiane kliwat iki kok mulih critane sira karo-karuan. Sesuk ngono ning bakul letek yo. Sing diomongne pengajian Gus Idam karo suarane badal wis ora leren minggo wa ayyadahu min ghairi jundin sing nomor loro uang niku bakal dikasih sifat sing mahmudah dia akan dikuatkan oleh Allah tanpa bantuan bala tentara artinya apa wong kuwi mang dekengane pusat mamane susah mamane uripe galau mpane kok wedi mati, mpane wedi melarat, mpane kok ora nyekel dhuwit wis kudu frustasi, utang sak gulu kok ora kena disaur. Wis polane ra karo-karuan, mumete ra karo-karuan, tapi nek wong kuwi mang berusaha nglakoni ketaatan ning Gusti Allah atau berusaha mensyukuri nikmat yang telah diberikan Allah, hatinya akan selalu dikuatkan oleh Allah, dirinya akan selalu dikuatkan oleh Allah tanpa bantuan bala tentara. Sing nomor telu wa azahu min ghairi ashiratin. Wong kuwi bakal dimulyakne karo Gusti Allah tanpa bantuan orang lain. Artinya apa? Mungkin dulu dia dianggap hina. Mungkin dia dulu dianggap orang biasa, tidak berarti. Entah itu di desanya dianggap sampah masyarakat, bajingan, bajingseng, wis tukang sembarang kalir. Tapi kok wong kuwi mang berusaha nyedek ning Gusti Allah, melipir sampai istiqomah ngibadah ning Gusti Allah, taat ning Gusti Allah, wong kuwi bakal dimulyakne Gusti Allah. Pun mboten usah kathah-kathah, go sareng-sareng istighfar. Astagfirullah.
Rabbal astau minal sarang-sarang sing semangat astau. Engkang betenate nyukuri nikmat niki ya Allah. Yang turunaken hidayah sonten punika ya Allah. Yang turunaken maghfirah sonten punika ya Allah. Yang dadosaken kita sedaya tiyang ingkang istiqomah ibadah dhateng panjenengan ya Allah. Dan paringi kita ilmu ingkang manfaat ya Allah, ilmu ingkang nyelakaken kita sedaya dhateng panjenengan ya Allah. Rizqan wasi'an wa tub 'alaina taubatan nasuha. Alaina taubatan nasuha.